pame iku? Lapo pame? Nyoba alat iki lho, Jol. Malah topo iki. Yo. Iki. Iki lho, Jol. Aku mari gak alat anyar kon nak ero. Aku iku S1 sarjana elektro. Terus opo fungsi pame? Gondro, Jol. Alat iki alat pencari harta karun. Kok iso sampean nyiptakno ngono iku? Lek berhasil sosugih awake dhewe. Temenan ae. Jota. Ya wis, aku melo pame. Tapi lek nemu bagi loro lambe aku. Ya wis, ayo budal e. Coba alate DPI hasil. Ya wis ayo budal pame. Coba wis. Fungsi temenan lagi pame. Wis kalah. Nonggo iki. Golek hasil iki muni Jol alate Jol. Ya tak. Yo muni. Mune nek kene. Mune. Coba. Coba golekno Jol. Sebentar Jol. Pinggir ndi pame? Kita iki lho cara golek iki lho. Dulu. Loh, ana bentelan pame. Coba. Aja kok ya. Yo ta. Ya apa iki pame? Wis. Tenang warung, dibuka bikin akeh wong, Bu. Saya. Kene temenan bagi loro lho pame. Ah. Buka Jol. Iya pame. Mbak iki berharga tapi apa sih mbak awamu ini? Warungku tak kayak model Starbucks. Oh, benar sih Starbucks. Nyaingi tekan. Yuk, ayo. Kanjol yo. Ayo pame, temenan lho bagi loro lho pame. Oh yo wis mari warungmu dadi Starbucks. Iya, oke. Halan Jol. Mek 200 rupiah yo bagi loro temenan iki Jol. Salate men bosong pame. Sampeyan di master elektro abal-abal nyene pame.